Pilih sing sikilan apa gak sikilan? Kok beli sikile Mas maksudnya Mas? Lah iki? Piye. Iki nek sikile. Wow. Sing iki kene sikile. Cek to iki jenenge lemari apa iki? Iki jenenge lemari gerabah 4 pintu, Mas. Lemari gabah piye to gabah iki? Gabah piye to? Gerabah. Gerabah. Gerabah, Mas, dienggo selean, ya top piring ya kena. Oh. Dienggo bonekah ya kena. Oh, lemari hias. Oh, yes, iki sistemnya knockdown, Mas. Knockdown ki piye knockdown ki? Knockdown ki ngene lho, Mas. Iki kena diangkat. Lho, nek guling lho. Atas bawah iki nek dibongkar pasang iki jenenge knockdown. Copotan. Copotan. Oh, iya. Copotan, Mas. Iki yo copotan, iki yo copotan. Iki dhuwure 2,20 m. Dadi nek ning omahmu gak iso mlebu, iso dibongkar pasang. Berarti lawange ndek iso copotan ya. Yo. Oh, iya. Iki regane piro sik? Iki regane 3.000, Mas. 3.000 ki 3 juta. Yo, terus iki regane padha wis milih yo karek sing sikilan apa sing gak sikilan. Iki asli regane ki ya? Asli real 3 juta. 3 juta. Oh. Engko mesti ongkirmu larang Mas engko. Pokoknya Mas yo, nek Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja, Madura, engko wis gratis ongkir, pembayaran COD. Oh, barang berarti- datang dikirim ke Banyuwangi misal. Oh. Nah, dikirim sik engko lagi dibayar. Berarti seluruh Jawa Timur, Jawa Tengah. Yo, Jawa Timur, Jawa Tengah engko pokoknya dikirim sik lagi dibayar, kirim alamat lengkap. Oh, iya, jan cocok tenan. Pemesanan. Heeh. Ada nomor di bawah bio profil, Mas. Langsung dikering-kering yo. Oke, Nang siap, deskripsi ya nek nomorku, Oke. langsung dikering-kering. Siap Mas. heeh. Pilih sing sikilan atau gak sikilan? Oh iya, jan cocok tenan nggih. Iki lho bolo lemari hias 4 pintu ya, full jati, regane cukup 3 juta ya, kayak di Pol.